Anya. Aya. Aya. Toprak toprak toprak. Ora jane wong ki ngopo iki? Neng ngarepan kok malah beker-beker nakur-nakur. Karep iki gek kepiye kuwi? Aya. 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 Toprak toprak toprak. Kowe iki ra mudeng to? Mboten. Toprak toprak toprak. Toprak toprak toprak. Wong sing dipoyoki kowe. Lah kok malah kowe iki melu. Lho, iki mau rak moyoki kowe. Moyoki pripun? Saiki aku tekon. Ayo toprak toprak. Iki apa? Ning niku rak colahe jago. Nggih nggih. Oh, bocah ki kok agek krasa. Weh, keterangane Bagong ki moyoki aku. Madane aku mandek.